Yo, masih bersama kita Scam TV. Jangan lupa subscribe, komen, dan share, ya kan. Dan juga untuk temanku Mari Mas Cincau, ya kan, yang telah ditinggal menikah oleh pasangannya semenjak 2 tahun yang lalu. Untuk dirimu kata-kata mutiaranya kasihan. Pantun hari Kamis, hari Sabtu, ya. Dirimu manis tapi bukan milikku. Masuk. Atiku rasane loro, nyawang kowe rapiro wong liya, nangis getih eloku, remuk ajur rasaku, kowe tega ninggal aku. Apa iki wis bisa kelangan tresnane, kudu kuat hatiku, kudu kuat batinku, senajan nyiksa tresnoku. Dek opo kowe lali karo sumpah janjimu, biyen bakal ngancani urip tekan matiku, pancene kowe teka medhot tali asmara, rabi karo wong liya, blenjani tresnoku nelongso. Biyen tandur pari tukule suket teki, wis kadung tak pacari malah ditinggal rapi, kowe tega nglarani, blenjani janji suci neng ana kembange ilang, wong tresno wani kelangan. De opo kowe lali karo sumpah janjimu, biyen bakal ngancani urip tekan matiku, pancene kowe tega medhot tali asmara, rapi karo wong liya, blenjani tresnoku nelongso. Ojo anu kesusu, ndak oleh kesusu. Rong lagune nek kaya ngene yo, mesakne sing ngrungokne engko. Rap ya Mas yo. Masuk rap. Gas. Biyen tandur pari tukule suket teki, wis kadung tak pacari malah ditinggal rapi, kowe tega nglarani, blenjani janji suci neng ana kembange ilang, wong tresno wani kelangan. De opo kowe lali karo sumpah janjimu, biyen bakal ngancani urip tekan matiku, pancene kowe tega medhot tali asmara, rapi karo wong liya, blenjani tresnoku nelongso. Sakno nasibe sing wis ditinggal rapi karo yange sing jarene tresno temenan, tibake blenjani janji.